bersama Amanda Berlian yang telah lepas dari pandangan Anda bersama. Baik hadirin serta para pirsawan yang berbahagia, untuk acara berikutnya sederetan seniwati-seniwati ludruk modern Citra Baru akan membawakan gending-gending campur sari. Selamat menyaksikan. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah sing jawab separuh. Pisan kas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Halo Pak. Zen iki dusun Watu Lawang nggih Pak Bu. Nggih niki dusun Watu Lawang. Juga akan ludruk Citra Baru, ludruknya anak Surabaya. Saya mugi berkah nggih Bu, setiap tahun nanggap Citra Baru. Mugi tahun depan disukani lancar, rezeki sehat selalu ben nanggap Citra Baru mana ya. Amin. Pundi mawon niki ibuke bapake sing badhe nyuwun lagu. Nyuwun sekar monggo. Cek halo. Sek dorong pemanasan. Dikasih pemanasan riyen Mas. Nggih, pemanasan disukani yang kangen-kangen. Pemanasan bariki ibu bapake munggah. Penyanyine hitam-hitam. Hitam merah kayak sogok tunteng. Nggih Citra Baru disengkuyung kali Karisma Audio, juga ada Budaya Official. Ijeng matur suwun. Ayo digoyang bareng Citra Baru.
rada anget iki. Mas gelang anteng repot siji. Sak duit kanggo tambah kangen iki. Habrasa saat ngimpi durung buta tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Ayo ke depan Bunda, di sini Bunda, tunjukkan pesonamu. Tiga yang bareng Citra baru. Kadung panas iki. Panas. Matur suwun abang. Iya. Mas opo wis lali sliramu. Dek semono ingkang karo aku. Pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mesti lali aku. Mas mumpung saiki ketemu. Ayo Bu, joget tetepan karo aku. Dadi yo tombo kangenku kangenmu. Bali eling nalika iku. Ayo Bu, sepi rasane waktu pinuju dhewe. Ngangon terus eling kancane. Jaman semono yen dolan rame-rame. Aku yo berungkun seneng atine. Ayo bengange Bu, Mas gelang anteng repot siji. Sandulit kanggo tambah kangen iki. Habrasa saat ngimpi durung buta tangi. Matur suwun. Rasa kangen wis bisa mari. Jeni kuwi ibu sinten pun jenengan namine sinten? Jenengan namine sinten? Bu Tasri. Heeh, minta grikis nggih. Minta grikis. Barese ibu engko joget gini. Kari manis. Oke? Oke. Dikasih grikis, Mas. Grikis. Citra baru. Ayo sini Bu, maju Bu. Jodoh
manis kurang manis sampai kula wis yo wis dong riko pikir kerasa kari manis kurang manis sampai kula wis yo wis dong riko pikir sing guna kari manis kurang manis sampai kula wis yo wis kang dipikir apa kerasa keriki sadut dan kerikis saya suwe antar kluduke abu wariko nangis abu ocone rasana Citra baru tambal ban mas he oh he oh he oh ina aku iki tukang tambal ban uripe sandalan golek pangan duit sing halal katon cukup kanggo sandang lan pangan aku iki tukang tambal ban rezekine sandalan nasib apik duit kantongan wayah apes wetengku krasa kroncongan mak jedor dor ana ban pecah wah iki mesti rezeki teko mak jedor dor ban pecah maneh isu rezekine tambang lumpuk oe tambang lumpuk owe tambang lumpuk owe tambang lumpuk owe tambang lumpuk hey Lewong Samboyo mas Lewong Samboyo
keluyuran goleki sing tak sayang mubeng-mubeng miterangan goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman-eman yen nganti liya kang nyayang kleang-kleang tak sawang mencelok ning ngapang kekancangan tak rindik saka katowan sarwi ngoceh dheweke ngalepen celokan ilo kae tak suwun mbok ojo ngece modang kuning agawe pikirku kuning selek ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakonnya ning slirane ora bakal atiku kekiwang liyan yen si podang adudut ati kepranan ora mendung atiku tansaya ndandra tak seranani senapikan bulut ing benda
dadi ayo la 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 la. Ya leren-leren jarane ngelak. Jem pripun malih niki Bapak Ibu lagune? Lagune. Hah? Pamit mulai. Loh, gorong mari pamit mulai. Oh lagune pamit mulai. Jem disekani pamit mulai Mas. Demite cek nang mulai ya Mas. Cek gak muntel-muntel demite iki lho. Ayo. Digoyang bareng Citra Baru. Waktu lawang bergoyang matur suwun. Lila nono pamit mulai mesti kula ya dede jodone mugi gelando soleh wong ka bisa ngladeni slirane pancen apa jroning ati yen kawula sadher mong lampahi mung samene atur puji karya narjo mana bencadiko itu nanti digawe kujiwo batin kalau boten lilo yen to nganti mau ngaji sio-sio. Jaya pripun malih niki Bunda? Pisan Kas. Engko pedhot sak suarane pedhot. Pedhot gulu pedhot sak suarane. Apa niki Bu? Oh. Sembarang yo, cinta merah jambu yo. Watu yen cilik araning pasir watu kambang keri ana ing pinggir isih ketemu aku langsung ngasir kelincutan kaya kilangan pikir Wit kalau arane kelugu disikari diporat dadi pitu saben dina isun sing bisa turu temen riko ngomong sing kawatu yeay Citra Baru Loki matur suwun
Aring-aring bakar gedang campur sawi awak kering ingsun mikiri gedang raja satunduk dipangan codot timbang urung wong guluku pedhot Gedung sawi enak ngurip ati iki uga yo wong kanggo nika gedang raja sacara diparenteli dong sing percaya bedang dodo iki timbang urung wong guluku pedhot timbang urung wong guluku pedhot Terima kasih. Tembang kangen ya. Dikasih tembang kangen. Sesarengan citra baru. Wayah wengi udan krimis ra wis banyu kang tumetes dadi saksi kono wong sing tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumilire angin tansah nduduk kalbu rasa kang tak empet gawe lara dadaku liwat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang wuyung rina wengi liwat tembang kangen aku titip sayang opo pancen sliramu wis ora krasa liwat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bakal ilang opo pancen wis ra ngerti satenane aku mung tansah setia ngenteni baline endah manis semu liwat tembang kangen iki wujud katresnanku. Apa iki? Jambu alas, sampe gak nyanyi dhewe. Gak iso. Apa? Jambu alas kulite ijo. Duduk, jambu alas ditetel-tetel. Sing digagas kaya Gudel. Aluh. Yo! Digoyang bareng citra baru. Ada juga karisma audio. Ada budaya official itu. Ketemu tak silie. kelingan manis sasame yor kelingan rama kemoyone tresno lan kasih sayangi karep atiku kelakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku
aku wis kadung tresno nelongso di rasane ati yen atiku ora kelakon bisa duweni jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada kula ada semut turung rondo ayo direbut sumpah ning batin yen kula tidak dikawin tekad ngati ora bakal golek ganti dik weton karatoso sing digagas saiki wis ora tresno apalagi bapak sampun ta malih korupsi sampun ta malih tak korupsi saiki kemang baba ya gak apa-apa amal apalagi bapak mikir no mikir kok usah dipikir tak wene sing rondo-rondo gelem sampeyan pak gelem gak gelem mau gak seneng rondo-rondo rondo teles jok gak gelem dikai rondo-rondo jalange rondo teles rondo teles disukani rondo teles mas rondo mamel ya mandape julan-juli nggih. Halo.
modal arane babal wong kaya ngene mas wong nandang tresno yen nyata tresno kok tega ninggal yen tak suwire dadi selame yen tak jupuk papat kari selekor yen tak pikir lekang mas jebul ramelu duwe yen ora liwat lecak di manding sedulur. Jadi iki terakhir nggih Bapak. Disukani Gerajakan Banyuwangi. Oke. Dadah. Yang nyanyi Mbak Ragen. Oke, request khusus. Khusus iku disangoni. Ya, Citra baru. Pasiran semburan arare dawan ambi maine selonjoran yo mas lanang wadon beruberan gande tangane pinggiran pinggir pesisir Gerajakan bisi-bisi semayanan matri janji ore bareng sir-siran ambikan lagu terakhir dikasih Gerajakan niku wau nggih. Acarane tasih kathah wonten bedayan wonten lawak. Sampun Ibu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.